Dulur, ing urip iki ora ana sing langgeng. Ora ana posisi sing selawase tetep. Ora ana kejayaan sing bakal bertahan terus tanpa perubahan. Lan ora ana kesuksesan sing bisa dijamin selawase. Mula, wong Jawa nduweni pitutur sing sederhana, nanging ngandhut makna sing jero. Sing dina iki dhuwur, sesuk durung mesti. Sing dina iki sukses, sesuk bisa wae diuji. Sing dina iki sugih, sesuk bisa wae ngalami kesulitan. Sing dina iki duwe jabatan, sesuk bisa wae ora duweni apa-apa. Mula aja nganti kesuksesanmu saiki nggawe kita dadi sombong. Dulur, kadang nalika urip lagi apik wong gampang lali. Lali asal usule, lali perjuangane mbiyen, lali yen kabeh sing dituweni saiki sejatine mung titipane saking Gusti Allah. Nalika usaha maju mulai meremehkan wong liya, nalika penghasilan tambah mulai merasa paling hebat, nalika dihormati akeh wong mulai merasa luwih tinggi derajate. Padahal kabeh kuwi bisa berubah kapan wae. Amarga urip kuwi muter. Dulur, coba ndelok sejarah uripe manungsa. Akeh wong gedhe sing tau ana ing puncak kejayaan ya ta, dihormati, dipuji, dikenal akeh wong. Nanging wektu berubah, keadaan berubah, lan posisi uga berubah. Iki ngajari kita supaya ora gampang gumedhe, ora gampang sombong, lan ora gampang ngerasa paling unggul. Amarga ora ana sing ngerti apa sing bakal kelakon sesuk. Ora ngerti. Dulur, andhap asor kuwi dudu tanda kelemahan. Justru tanda kedewasaan. Wong sing tenang, sukses, biasanya luwih rendah hati. Ora seneng pamer, ora seneng ngremehake wong. Lan ora seneng banding-bandingkan dirinya dengan wong liya, enggak seneng. Amarga dheweke ngerti yen kabeh sing diduweni mung amanah. Lan amanah kuwi bisa dijupuk kapan wae dening sapa? Dening Gusti Allah. Dulur, ana wong sing mbiyen susah saiki sukses. Ana wong sing mbiyen sukses saiki lagi diuji. Kuwi bukti yen roda kehidupan terus berputar. Mula nalika sampeyan lagi dhuwur, ya aja lali ngajeni wong sing ana ngisor. Nalika sampeyan lagi sukses, aja lali nulungi wong sing lagi berjuang. Nalika sampeyan lagi dihormati, piye aja lali tetap rendah hati. Amarga sikapmu nalika sukses kuwi luwih penting tinimbang kesuksesanmu dhewe. Dulur, sing gawe wong dihormati dudu mung hartane, dudu mung jabatane, dudu mung popularitasé. Nanging carane memperlakukan wong liya. Carane tetep sederhana nalika sukses. Lan carane tetep ngajeni wong liya nalika lagi dhuwur. Akeh wong sukses, nanging ora kabeh dihormati. Sebaiknya ana wong sing sederhana nanging dihormati akeh wong. Amarga apane akhlake. Mula aja mung nguber sukses nanging ora nguber akhlak sing apik. Amarga sukses tanpa akhlak ora bakal bertahan lama. Ya. Jadi uberan suksesmu, tapi akhlakmu ya kudu uber. Diuber loro-lorone ben iso bertahan lama. Dulur, nalika Gusti Allah menehi rezeki luweh syukurana. Nalika Gusti Allah menehi jabatan gunakno kanggo kanthi amanah. Ya, nalika Gusti Allah menehi keberhasilan tetep andhap asara. Amarga sing gawe seseorang mulia dudu pira duwite. Ya, dudu pira duwite sing diduweni udu, nanging sepira apik akhlake.
nalika duweni kabeh kuwi. Dulur, urip iki mung sementara. Sing bakal dikenang wong dudu mobilmu, dudu rumahmu, dudu jabatanmu, nanging apa? Kebaikanmu, kerendahan hatimu, lan manfaat sing wis sampean tinggalake kanggo wong liya. Mula aja nganti kesuksesan gawe lali diri, lan aja nganti jabatan gawe lali andap asor. Elinga dulur, sing dinaiki dhuwur sesuk durung mesti. Mula tetap rendah hati nalika sukses, tetap bersyukur nalika berkecukupan, lan tetap ngajeni sapa wae tanpa melihat status lan kedudukane. Salam sukses, salam luar biasa untuk kita semua.